belajar bahasa Hongkong. Pu wi oi. Pu wi oi. Apa kuwi? Pe wo ai. Yo boleh. Les hua. Wah. Sung ung fu wai. Si hua fan. Oke. Bung bung pi si bung wai. Si hua han. Apa? Si hua han. Sipoan. Aku gelem ya. Jero ngajak sipoan. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Tenane. Kediri punya bos. Senggok. Apa kok polahmu nganti? Ten masalah. Lagu ayang-ayang tumbang sih. Gara-gara ayang-ayangnya penjungkel. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali. Siap. Di Ngawi. Heeh. Nek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara Buah. band. Band. Nggih. Berarti rong bengi Di samane kene. Siang. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Hari pertama. Pak Suhadi sing nimbali ya. Inggih. Ning dalem kene. Inggih, Luar leres. biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Alhamdulillah. Kula jan remen saestu lho niki. Ha, iya. Ditanggap ping kalih langsung. Lagi iki ya ngatasé Inggih. Piai siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Inggih. Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul ya. Kula nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Ha. Enake dalange sinten nggih? Ha, Ngoten ta? iya. Kula jawab, anu mawon, bapak kula mawon. Iya. Pak Ded leng sanes. Niki bapak kula anu bapak tiri. Awak bapak tiri to? Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkat, bapak kangkot. Iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Ya pas kosong loh. Pas jenengan. kosong, lah, iya. Alhamdulillah. Malah kosong terus mau Pak sama. Ya ora. Kaping ujan lek kondo ya wis suwe banget to. Oh wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Neng jane ki yo aneh sing gak pas Pak jane. Gak pas apa? Dek Niken Ya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emah lho aku darani halus. Lho yo kowe Jadi bangsa sampean halus nek ngono. ngendikan kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa krama. Nggih. Heeh, terus? Mesti ngene sampean ngomong karo Pak Kangko kuwi ya sing kepenak. Ora Lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku le penak Lah ya ngene-ngene. Tata krama. Sopan santun, you know. Lah sama demer ini kan, omong karo aku kan. Piye? Oh kan penaknya ten nggih. Penak Pak. ngeten kuwi jenenge sopan santun tata krama iya. udo negara. Lah kok aku terus ngene-ngene? Lah Kuwi iya. lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Kok ngene kok diseneni. Piye? Kayak mau. Lah saya ngomong piye? Kula lek nggih ngeten, ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Ah iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Adab, Nek karo wong adab. tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Enak. Penak piye, Met? penak piye? Wis merasuk. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane kowe iki? Jenditen. Siapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lek cangkem iki kok. Merasuk terus aku Aku ora jenet-jenet melu-melu. sama neng buriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sama melecehkan. Nah, Kuwi cecah cilik lho, di SMA lho. aja buku dolanan. Guyon Dik, napa niku merasuk iki maksud sampean ki protek mengenal. isor ya, Dik. Dadi nanggone hati masyarakat, nanggone hatiku Langsung termasuk krawuk, Dik krawuk. sabar Dik ki apa to kok sok. Jambak irunge, jambak lambene. Gua lah. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Lha iki Lah aku adikku apa nganggep Lah sing diomongke kenyataan dhuwurmu iki karo Niken kuwi dhuwur Niken lho. Dur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? Isine 17. 17. Kowe Nyapa? piro? Aku wis 42. Lho, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing komplete. Loh, 17 sakit samene dhuwure aku wis santai kok. Kowe iki jenenge wong tuwa Kan jenenge gizi buruk. Gusi buruk. Eh? Iya. Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Nanti aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Gizi. Yo. Dek niken iki masih sekolah. Yo yo ate mau omong nih wong ki adikku kok. Yo yo. Wah, ngaku-ngaku. Enek cah kondang, cah misuwur, cah populer diaku ade. Saya niki tenggene Pak Suhadi Iya. omong nih. Omong nih piye? Dik nikennya adikku lho. Kok iso? Ora iso, ora iso. Wong niki- kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Nanti buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae? Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Nggih. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah, alah.
Wah, soalnya iki jenom wis tuwa kowe. Tuwek aku karo anak. Wong kowe lahir lho aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Lho opo? Wong tuwek aku nek kowe jago Bojonegoro. Ditengakne sik. Ah, mantane. Jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun. Amin. Keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia, juga Mas Rema. Rema. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya mautnya memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Ah, kuwi sing penting. Wis. Lah untuk momongan untuk anak ayu kaya niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah Cuma- ora termasuk, dodok argumen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak di pembantu kaya aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Iya, niki pripun, Pak? Hei nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki kita ra nduk gak beres nih kan. Ngomong apa? Lho niki wengenane badhe ke luar negeri. Iya, benar. Aku dari apa Prigen, itu Prigen. loh? Apa Hongkong? Hongkongnya ngomong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe paro. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Saderenge kula ndagel kula. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lah iki wanita kok. Pas kowe macak banti. Kayak aku digacak karo wong mendem-mendem. Amin. Tua apa kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi lho. Bedol es batu. Ya teng mereka nggih merdamai. Di situ enak sekali loh Nih hewannya Oma, di. nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Oh, ngono. Weh. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Lho. Inggris. Inggris. Inggris pedut Cina. Lah kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo opo lah. Leswa. Wah. Sungwung fu oi. Si hua fan. Oke. Bung bung pi si bung oi. Si hua han. Apa? Si hua han. Sipoan. Aku gelem aku. Jero ngajak sipoan. Aduh. Gak ta? Iya. Si hua hai. Sipohai. Oh, kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Artine piye kabari sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ra Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, Mbok Aini. Wah, ini Aku cinta apa, Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Oh, ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Ora ro. Gak iso. Teng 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 teng. Kuwi Cina. Lho yo kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Ndak, Gaza. ndak. Kene tengah. Lagu Cina. Contohnya. Ayo. Lah iso tenan soalnya aku nih Hongkong aku ngejak sampean. Oke, Jak, siap aku. Gue gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke. Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ham bao tha le trong. Hai hong ham bao tha le trong. Oi. Hai hong ka ba ham bao tha le trong. Le trong sa pai. Hai ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenis letong sapi. Dan serindile urung. Kono barang. Aja ngono. Komet ki mari elok dik niki iki. Mas. Tenanan kini iki serius kok. Lah ya aku ya serius sing ngrungokno masa teko teletong sapi barang. Wonten pamundhutan. Apa? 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 Apa penae? Lah iki mau ninggal katresnan saka Pak Dargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Injih. Oh iya. Sekolah ditutupno, Amin. muga-muga tambah moncer, Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Komo golek pasangan-pasangan sing becik, sing ganteng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik, Dik. Tawa. Lah terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Hah? Wis to tenang ku sing sampean golek duit, aku sing nunggone ning omah. Ya. Oh, anggap ngepet. Oh, kira-kira gelem ae. Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Benomo. Matur sembah nuwun rawuhipun. Bapak
Saking Pak De. Oh, Mbah. Tak po. Iya. Ninggal katresnan nggih, Pak. Ninggal katresnan. Ayo. Ora ketang sak biar dibawani apa ngono, Nduk, kan. Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bawa bisa dibedake. Oh nggih niku. Dek Niken Salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Wah iya. Pasuryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Wah, luar biasa. Pokoknya juara kan iki. Juara jenengan. kecamatan. Luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Ndah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe Ndak putri. aku wis seneng kok ndang. Poma kowe met duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya gak mene gedene. Ya gak betah. Edo. Kaya bledek suarane. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Son Endi? saking pundi Iki sone Pak Dewi ya. Oh. Sing duwe gawe. Sing duwe gawe. Gandan Pak Suwedi, terope gadane Pak Suwedi. Iya, kayak lek tuku son kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih. Oh, Didalem tengah ajeng niku. Tong ajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa kok ngangge son kiambak terop kiambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok ngono kuwi. Lah yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Ceplak ditangkap pokok sok. Sepurane, Dik, sepurane, Dik. Senenonon. Ken, sajok sampean ke Hongkong aku rawani popo. Tak kaplok paspor wae. Paspor kok nggo ngaplok iki piye to? Kok kok. Barang Niken nyuwara sakmene kae klakep dong ngrungokne kabeh. Sirep. Sirep nanjen perbawane gede Gusti Benawa langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere. Power luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk sedaya. Ya. Sumanding sihmu Cak Komet. Nggih. Mongko Niken iki lagi watuk pilek lho. Nek iki Suarane kuwi kaya ngono. bayah. Lho kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Iya, Pak. Heeh. Ketake lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, pokoknya esuk mari. Gampang. Ya. Yen was rina hingga ratri kan
Minir. Mong sliramu tanan liya tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Yo, yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yo, kaya ngopo? Dados. Mas Diko sini. Terima kasih telah menyimak. Mas Bul MC Boyolali, terima kasih.
luar biasa.
podang kuning. Jaipong Meniken Salindri tampil pertama kali. Nyontok. Seperti. Monggo Mayang dan Pak Yo. Wis do sepuh-sepuh tegese do tuwek-tuwek mestine sinden ngadeg loro iki iso mbedakne endi sing jek perawan, endi sing wis dibojo. Oh nggih. Kowe iso mbedakno apa ora, Mas? Iso. Piye caramu? Sing ndi? Gampang. Carane piye? Carane gampang, Dor. Piye kuwi? Nah, aku wis dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono, Kene wis overseas. wis overses kaya pedah motor iki kok iso. mesin. Sing kok ciri-cirine apa? Cirine piye? Sini gampang, lek disawang kok samping. Heeh. Wis ki ketok kenceng lho, Pak. Dadi Apane sing kenceng? anu maksudnya pandangan iki Lah duduk kuwi kowe yo mikir kuwi to, Dor. Iya. Lah yo padha. Ambemu. Wong kok ora ngerti carane Padha tuweke nyapa ngene lho. takon. Ora kaya ngene, wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah. Nek pengen ngerti ki jek perawan apa ora ki gampang. Carane Kowe njupuk kodhok. oh, Iki ilmu ilmiah. lah kok itu IPA. kodhok IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. umpamane. Umpamane kodhok jubukan kanggo sawah. Ya, Ya mau tenggene ngisore sinden. Ngarepe sinden. cawe to. Cah wedok, nek cah wedok ki jek perawan kodhok mesti muni. Muni piye to? Pret lho. Mboten Pak, nek kula ilmiah Pak. Oh iya ilmiah. Iya, toh? Perawan kodhoke talih kene. Nah, Plek. Ngene. nek iki wis dibojo, Nek dibidu. mesti kodhok muni. Piye iki? Unblong. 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 Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok. Lah muni piye? Alhamdulillah yo wok. Ngawur kowe iki kok iso. Niteni perawan kok nganggo kodhok. Nyuwun sewu. Den sewu, Mbak. Alah kae lho nggonmu kae. Kok rono kabeh iki lho ngopo? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Heh? Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya. Ora blok. Iya. Kok padane bojo. Ora. Cacake terus ngruyuk sing perawan tok. Lah iya. Ora trimo. Paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ro kowe kuwi. Ora apa-apa nama telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling. Aku ora maling. Umpama maling ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Sak mono gedene iki. Carane to. Sak mono gedene rayu gajih tok. Lah nggih. Lah ndelik apa ora? Jalane melu. Jenenge Bar maling umpama lho. Ya. Maling. Misalnya aku maling. Yo, terus digoleki wong, Ya. ndelik. Ah. Mesti wonge ngerti wong krungu kok. Ngerti karo piye? Ora ngono Makane olahraga. Saiki wis malih ora ngono. Nyawa. Waduh, babai. Babai. Ora masalah. Babindah sementing pasanganku ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Okva, Mas. Perkenalkan aku Aldo. Oh, Aldo. Weh, lah Iya. diape-apeno. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Iya. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, espes. Espes sih kalau dhuwur kok espes. Rasa melok-melok Ora, ora. rono, kowe kenalane mbek aku. Iya, kok. ya. Yo, Aku kan wis kenal kok. pasanganmu urusi yo aja ndradas kok makane tandurane kancane Lah gitu iya. kok. Gua kira wedhus sih. Dik Ova, Iya, Mas. tidak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu enggak bisa. Yang penting kan hati kita. Iya kan? Hatimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahmu tak bong. Dan nyapa? Ora ikhlas aku.
Tenan aku. Kok sing ra kelas kowe to, Met? Mungkin no. Sing Ngopo sebabe? atine bosok yo Sakne ndene. no, matku kaya Mbak Ufa ki. Dipikirlah urip pisan nang donya ya mikir milih bojo ya sing Ji Tarji. Apa? Wis kok gatel kupingku ji we. kowe berarti urung ngene kok cirine inallah mak sabirin. Iya to. Aku biasa. Ya Dik iya. Heeh. Ayo berbuat ya. Sing sabar, Mas. Ya sepurane dia aku terbawa emosi, Dik. Iya. Kuwi ketoke Kok dielek-elek kaya ngono to, Dik. Oh. Tapi sampean sayang to. Sayang aku. Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Melembung awake. Oh lho kowe. Melempung. Kuwi gara-gara kardi. Kardi. Aku yo ngerti no. kenalan Dik. orang. Dalem. Gak apa-apa ya, Dik. Ya aku lemundang gak apa-apa ya, Dik. Gak apa-apa, Tapi kan Mas. sampean gak ngerti. Aku ning kene dagelan, aku ning omah naik camat kan gak ngerti. Iya. Aku ning omah duwe jam truk loro kan sampean gak ngerti. Wis to sampean nek sido karo aku tenan tak mulyakne, Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji? Janji. Oke, Mas. Janji. Janji sih. Minum jamu sambil diitik-itik. Opo? Iya. Ya. Cuma kamu, Dik, yang paling cantik. Aku gawene ngono kuwi to. Eh? Kenalan apa ora karo aku? Ora te Bojo bocah. kenalan lho. Lah balik Kok kan ade? kenalan. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi eruh. Lah dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Lah wis suwi lho WA-mu lho. Wis tak anu. Mbak apa? WA-ne tak save. Tak save. Ngono lho. Dik, Fa, Dalem, Mas. satu lagu, Dik, buat kamu. Ya apa itu? Ya biar hati kamu terkentuk. Terkentung. Terketuk. Oh, terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Nah, semiso iki lagi. Biar rupane. Ora sak mati. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya. Iki sithik-sithik kula sombongke to, Pak. Jenenge wong iso kebisaan, Dik. Kok iso ya potongane kaya sentolop. Sukle tuwek meneng ya. Ngopo to sirik padune. Yo, bojomu siluman bongo iki lho ganggu terus yo. Kurane Mas aku gak kena kena Lho iki kendang. ning omahku dhewe yo iki lho Pak. Angger krungu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah. Iki lho urusanku nyapa kok terus bablas kethuk. Jene kok sampean to, Pak? Wong-wong tuaku ae bingung aku angger kendang ya kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kowe? Lha iki nyanyi Sing guri lho piye? Heh? Sing guri-guri lho. Sing guri-guri mah dari wong tuamu wetone ora kathok. Kato asal ngene lho, angel lho gelem wong tuwek ra ndisin. Lah kok sadar nek kowe ra duwe isin. Aku ini. Nemben iki lho Pak komen sadar wong tuwek ra duwe isin. Lah iya. Kowe ngono kuwi Wah, didelok. para tuaku lara untuke tak banyoli ya. Bocah kocro ki bocah ki marang tuwa lara kok dibanyoli. Lah salahe wong lara untu saking goblok-gobloke wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ra duwe lara untu. Apa lara gusi paling ya ta? Ora Ora nek duwe. dahar piye? Heh? Nek dahar piye? Moto sisi teko nggon. Kamu. Ayo, komen aja kalah karo mesrane karo ki mau. Dodo. Ayo. Oke. Ayo, Mas. C Mas. C. Sampai nyesel to kuwi. C. Kok wedoke sing gatelen to kuwi? Mesra Pak, mesra. Oh, mesra. Wong sing wedok ya menel ngono urusan. Yo ben to lah ngopo ngapa. C. Andai kau tahu aku mencintaimu Kok sing lanang sing diputeri piye kualik clok. di dalam Oh alah. hati. Seneng ya Mbak di dolanan keken, seneng ya Mbak. Sumpah lu mumet tenan. Rara sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkanku. Aja gelem kawan. Awake dhewe. Aduh. Aku
Kok iso tanganmu kok nyandak ngene iki? Ya apa ditangan? Iso ya jenenge Alah, jajal ngene triji iki kok iso. jempol kabeh, Kok ngono. iso tanganmu? Jajal ngene wani ora. Alah. Ya toh. Anu aja ngono Dik, aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa padune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning Aku kene. mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potong. Kowe tak bukteno Dik. Ayo cek. Endi Cek, dijajal? cek. Ayo muter set. So. Wet set. Oh. Hei, so. Weh, dua-duar. Aduh. Iya ki. Kecepet to? Dadak mumbul bareng iki nyapa lho, Duk. Saking semangate yo. Iki tak kira cawe wedok alus tiba yo biayaane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to iki. Wis saking sayangku lho, Mas. Untunge- Ngono kuwi, Mas. Yu bojomu ku lho gragas terus yu. Gak ora apa-apa aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis aman lah, jelas aman. Umpama teko dawa, teko kene tes. Bongko. Ya apa ya? Tak pijiti Mas loro to, Mas. Ngopo nek lara ki ngopo? Oh ya ngurbokong lho. Sampean ngrasakne nek tengah jeng debok mawon. Ngopo? Sampean teng kene rekasane pupu ki mok tekan. Pak Kangko apa wani ora wani. Lah nyapa ora wani Pak Kangko iki wong lanang pimpinan keluarga Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih. Enggak i. Ora ngarawani. Kowe ngerti titenane? Dalang ki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Ketok nek ning kene-kene, "Woi, iya. Aku anak sapa? Iya. Wis sanggeni. Atasi. Atasi. Nek nang omah ya gak Piye? tukun LPG, Mas. Nggih. Wong wedok ngono. Pasangno sisan ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih Mas. Tembang. Ki ana pamundhut. Napa Pak pamandikan? Mereka saking Pak Dargo Kos, saking Desa Kandangan, Ngawi. Penjane Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresna kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah nggih. Kula tebih saking mriku tindak mriki. Leres. Nyuwun tembang kalih nggih menika wacanan. Napa tembangipun? Nah, niku napa? Ninggal katresnan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kangko. Enten Pak, 500. 200 lho. Aduh, iki dalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 to. Kok karek 200 piye to? Lah tulisannya pira? 500. Kirang 300 lho Pak nggih. Pak Kangko sing Sumpah, ketone lho, Pak. aku mau nampane yo ngur kuwi tak buka yo enake 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 sampe gawe ya to? Nyuwun lagu kalih ninggal katresnan caping gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal atus. Lah, niki kalih atus jiru. Berarti kurang 3. Sumpah to. Alah mboten apa mboten nek pas tengah njuk jenengan paringi sing 300 nggih. Nggih. Sik ora masalah kuwi, aku nyekel yo 200 kuwi. Kak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo, nuwun sewu kirang 300, Pak. Saestu niki. Kula nampane mung 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho, Pak. Tenan diangkrek. Ndang aku Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. Lah duit 300 itu nggo apa lho? Pun, mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 ki apa to Pak? Ndang diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Mun sak tase mawon. Aku rasa nguwe. Walah, Ya omongi ra sangu. wong lanang nek Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50 100 ngono kuwi. Nah awake dhewe gak ya Met yo. Yo Kene podo. nurut. Podo. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Ndak diurang-urangke ya sing 300 tak tambahi dhewe iki. Nah, ngene Sing lho. 300 nya. Iki jenenge keadilan sosial bagi seluruh desa. Sampeyan setunggal, Nggih, sampeyan terima setunggal. kasih. Makasih. Nah, Lah kuwi. lah aku to. Aja nane sisa. Wong lanang kok sembodo jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tunggakno. Kaya aku ngene lho. Lho los lho.
Lah terus oleh apa? Oleh apa? Alah wis ora melu duwe dhuwit kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang, kae lu 300 aku 200. Lah, ayo tampil Tuh, 100. tambahin Aku 1. ki wong lanang sembodo, Nduk. Iya, sembodo, Jang. Metu utangi 100. Gak iso. Utang 100. Sanguku pres ya. Engko medun tak balikno. Lah lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi Lah, nek urusan iya. dhuwit ki nek gak utang bank angel, Dik. Oh, alah. 100 Bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu nanti-nanti. Iki gara-gara dodok kuwi kok. Jane ora metu tulisane, kene muni 500. Aku timbang pirang, tak tomboki. Pak Dargo sing nomboki 300 kula Pak Dargo. Dadi hitungane gampil. Bae napa niki tembake? Wonten awan ninggal katesnan kalian caping gunung sing dipilih sing ndi? Anjir. Nah, kok caping gunung sik engko ninggal katesnane nduk niken Salindri. Ha nggih. Ya. Tapi gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Jengleng kula riyen. Sing jegleng wis sik. Nah, jegleng rek dhewe-dhewe lho. Ora kena jegleng rek tanggane. Digaris. Nah, Ini kok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ora kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis. Ya, aku pas iki. Ayo, Dik. Saben Aja ngono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa ya, Mas, biasa. Wis kadung begairah. Saben bengi nyawa nek nyawang ki lho biasa wae wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Kowe mung gak metu to, Dik? Ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Aku. Lha iki jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. Tak trimo. Trimo lho, sing trimo. Ya Dik aja guyu Dik, ki serius Dik. Iya, Mas. Maafin aku ya. Ndak apa-apa, apa? Jeprono, Mas, jeprono. Oh, alah ora mendino. Bojomu ora oh alah, bojone nek galak men. bojomu rambut jagal, Mbak. Ngono wong lanang ra duwe aji babar pisan kaya aku. Berarti jenengan kok sami. Jenengan kok aku. Lah aku ketae dadi pimpinan gagah ning kene iki. Lho ki mau aku isuk-isuk kan tuku LPG. Kowe dijak live TikTok. Pak, live. Sik, ngene apa? Bojo kurung turu. Ayo, Dik. Nyawa wah, langsung mentul sing wedok mencelat. Mentul bobote kelebihan sing lanang kok. Iya. Aku kok koyo lindu ya. Aku mumpul kene kok malah jendul. Kayak trampolin. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel, Mas. Wi, mbok jengleng mumpul teko terop. Wipis keluarga enteng-entengan kok. Apa anak keluarga kok enteng-entengan dene? Tegese ora neko-neko. Ayo. Ayo Mayang. Urung. Urung sik to. Ngetes. Ora mumbal-mumbal wenclok bledet wapok iku kok. Gede kok mencelok. Yen memajang among karo janur kuning Mas, aku buat Pak. Lek mujegri kanggo apa? Kok kaya pentil muser to medile. Puting beliung kok pentil muser tak Aku merek kapok. Jawa Timur kok. Puting beliung muser Iya, iya. pitung puting beliung. Kira tak Nek pas. ngombe obat aja kakek. Aku kadung semangat kok, Dik. Ojo. Aku berpermangan yang ini. Iya. Pasanganmu apik, Mas. Bijal. Lho aja gurih. Lek semangat lah arep dijol. Aku ndelok keadaan tangga ngono lho. Ayo, Dik. Nanti Ning pasar babat. Ya iki to jenglenge. Ralat ya, Mas.
apa-apa. Wae watan gunung Aku malah koyo pitik anyang-anyangan to. genep setahun bojone sabar Mas. Ora apa-apa sementing sampean ngrasa ro penak, Dik. Iya Mas. Ben wong lanang sing sengsara ning sing ning omah aja sampe sengsara. Oke, Mas. Aku ora tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho, Mas. Keluarga kentir. Setahun nih bojone kok. Iya. Samper ngene, nam lagi. Lah sak menawa gudine lho. Lah iya nada yang lu gedine. Mbok diet. Pancen musuh keluarga jariman mi repot. Dari mana untumu? Mami tak WA mi. Kene tanggane. Tanggane bareng Masih marai mbok tekane kene lho nek tak kowe nak mosok. Atur teman. Kowe ape nyolong laku kowe? Alah wong ngene tok lho tuh. Lah ngene Cak, ini kan sakit. Lah iki kendangku wae aku nyapa kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Lah kuwi mau. Aku mau kukur-kukur. Entong kowe kok lobah. Aku ini ngimbangi pasanganku, pasanganku yo melok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Opo Iya. panas. Oh. Kayak sewangan yuk. vokal backing Ini bekasnya baking soda. backing vokal. Baking vokal. Aduh sayang kamu kemeringet ya? Iya ini. Tisunya mana sih? Gimana sih pasanganku kemeringet? Aku kan nggak tega. Mas, Aduh lah kamu kok keluar oli toh? Pasangan kok metu oli lagi piye? Lah bocor pake. Makasih ya sayang. Udah sama sayang. Panganane makadam ya. Makatan gue ngeprot cengelmu wih. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Kasihan. Tipis-tipis aja. Iya tipis aja. Debok kopi ya ora. Pak Kangko pengen lirik terus. Alah rawani popoi Pak Kangko jenenge. Ora wani ya. Ya gelem ora gelem ya musuhku debak kok. Debok mawon niku diladuki mawon. Lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Terus ngantek bodoh. Panas-panas kehujanan. Aling-aling. Aling-aling. Caping.
Mayang. Nadyan wadon saratna Masuk dangdut Mas, yo. Luar biasa. Selanjutnya ada